Kiprahipun saking Sanggar Seni Sedap Malam kepareng katur kanthi beksan gamyong wilujeng dalu wilujeng lelenggan wilujeng hamirsani.
Tepuk tangan untuk Sedap Malam. Tepuk tangan untuk Sedap Malam. Tetap semangat, tetap semangat. Lo. Nah, nah. Lo. Yo. Loh. Ana apa iki? Wis ajake ana garukan. Walah kok mlayu kocar-kacir. Ngapunten Pak Dudung ketinggalan enten darukan iki. Lah apa Satpol PP teko kene iki arep ndaruk para banci-banci. Wo. Lah iki babonane teko. Masyaallah. Nuwun sewu. Nek mirsani ingkang meteng mangkebok wetenge ping 3 kalih nyebut amit-amit jabang bayi aja turun anak putuku. Masyaallah. Gen Ya Allah, coba wetenge leh ngorong. Mbok, iki endi mike? Gen, lak lo nyalanyo iki kok kleru nggon apa ora? Kowe iki piye goleki sapa? Masyaallah. Goleki cacah iki mau, Mas. Oh, ki mau anak-anakmu to? Heeh, jare joget ning daleme Pak Dudung. Heeh. Panci ki mau ana sing kiprah joget ning kene. Ning terus bodho mlayu kabeh mbuh nyandi mau. Kon nggawa tas abote ra jamak iki. Kayak isine apa? Gula teh jagong ngene Pak Lurah kok ya. Nggih. Ya diaturke no nek ngasta gula teh ya diaturke Pak Lurah. Ya engko yen mulih kok. Abot tenan iki. Mas Petro. Piye? Iki mana nek cah nem joget ning cah nem enek wong joget ning kene. Mangkat bareng kok ya ninggal. Lah iya. Tak rewangi iki mau nganti nyurung montor barang lho Mas. Lho, lah nyurung ning endi? Wah, tengah alas kono kae kok. Dalan eleke mau Kandhani simpan karo truk wis. Sing nyopir banci kabeh ngelu aku ning ngabari. Lah ya anak nek pancen ki mau anak-anakmu enem kok ya kandhani kok. Ki leres daleme Pak Dudung. Pak Lurah. Pak Lurah Bendo Asri. Ya asmane ti apik. Dung det. Iki jangkepe Pak Dudung Kuswanto. Oh, sarjana sosial. Wah, semula sosiale gede. Wani nanggap Sedap Malam saka Sragen iki merga sosiale. Sosiale masalah. Coba anak-anakku lak celukane, Mas. Coba golekane nek pancen anak-anakmu celuken kok lak metu. Bambang Suryono, Rene. Ayo. Mongko ki mau dandanane wedok kok celuke Bambang Suryono. Nemo loro jinem. Jaipong siap to? Jaipong. Vokale ya siap. Turi putih. Masalah lakon apa iki? Oh alah anakmu nek kaya ngono kelakuane jenenge dandan sanggul kok leh bakoh ya ora iso ki lak ya. Joget dasi icul kok ora krasa ki ra. Sapa neh iki mau? Budi. Bimo. Sutarno. Saya mau tamasya keliling hendak melihat indah keramaian yang ada. Saya panggilkan beca kereta tak berkuda. Beca tolong bawa saya duduk sendiri sambil mengganjal kaki.
sik. Mlakune angel jogete ya usek kae ya. Kaya Titan nek iki anak-anak iki terus usul. Ayo. Jogete ra 11. Sing keras neh, jogete lanang. Saya mau tamasya keliling-keliling kota hendak melihat keramaian dan ada saya panggilkan beca kereta tak berkuda beca beca jalan hati-hati beca beca jalan hati-hati pegel gak apik. Golek alat. Ayo cepat. Atur nuwun ya, Dek ya. Jaranan, jaranan, jarane, jarane. Jaranan, jaranan, jarane, jaran kecil. sing ngatur raperi sing ngiring kono mati cek cek nom jarane jaran kecil astagfirullah Mbok, iki anakmu iki kok elok-elok men to iki. Bola-bali Iki terus entuk ing ngendi? ya eneng iki mau apa dicepakke Pak Lurah apa piye ora. Coba dijejer Bima kono. Budi kono. Jejer. Anu Tarno, kono, Tarno. Tarno kene mburine. Jejer. Bud. Madhepe rono. Ha, mburine kono. Ya. Ora. Engko mubeng rono ngono ya. Ya. Wah, lah. Mbok iki lak ya. Ayo, nderekke mboke. Jaranan, jarane. Jarane. jaran kecil sing numpak karo meri sing kono mati cek Kelakuane Kowe iki arep mateni mboke apa piye? Ayo balekke moh aku kaya ngono ki carane. Balekke. Kelakuan dek dok. Gulingke kaya. Aku ki menungso nek digolang-golingke ae. Anak-anak nek ra genah karepe dhewe. Digedroke. Jaranan, jarane. diombeni se, Mbak. Salah gak sih karo mbakmu kaya ngene iki. Ya mbake jengkrit-jengkrit ya tak ajar gentine. Ayo lungguh kono. Gelungane mbake benekke wah ucul nah lho. Cepet. Lah kok kaya ngono? Perasaan te iyup ngono piye to? Kaya komandan peleton. Anu Mas.
Lah wedhus sik. Hah? Enten hormat. Hormat Pak Tentara. Gerak. Jleng ngono rek iki. Hormat Pak Tentara karo Pak Polisi. Gerak. Tegap. Gerak. Ampun digaruk nggih Pak nggih. Kari desa wae iki. Dwi Utama karo Corong. Rene. Pelok 6 wis, pelok barang. Sik. Iki berhubung enek Pak Tentara karo Pak Polisi, iramane lagu nasional, kenegaraan. Lho, lah Corong minggat ning ndi? Corong, manggone ning kene. Corong, randang rene mulih ra bayaran kowe. Randang rene mulih ra bayaran. Maju. Siap, gerak. Hadap kanan, gerak. Istirahat tempat, gerak. Tegap, gerak. Corongin dhisik arep Bu Polisi, Mas. Lho, terus Kari pantokir keturun. Hormat pada tukang syuting. Gerak. Ora lagi iki lho tukang syuting dihormati. Tukang syuting harus hormat pada Corong. Gerak. Ra gelem hormat. Ambung. Cekel, ambung. Nah, kelambung. Wes. Kene anak-anakku, kene. Lek arep iki sapa? Kene ya Nduk ya, ora nyono, ora ngira awake dhewe tekan. Pundi Mas Petruk mriki? Bendo Asri, Bendo Asri. Rejoso Nganjuk. Rejoso Nganjuk wonten deme Pak Lurah Dudung. Pak Dudung. Ingkang kala wingi amiwaha putranipun Mas Yoyo kalih Mbak Ela. Ki Ki sing kakung dari TNI sing Putri Pulwan. Mantene. Wis satuke ya Mas ya. Nggih. Ateges polisi TNI Polri Nah, nyawiji nyawiji. kanggo masyarakat. Iya. Ngene Nduk, mumpung ketemu karo Supranada. Mumpung ketemu karo Supranada. Yo, iki ditanjakke anakku sing 6 nang kene kono. Bambang kono. Anakmu 5 no. Lah sing siji nyandi. Lho, di anak ilang kok ora krasa. Lah Corong mah minggat ning ndi ora. Bocah apa-apa. Corong rene. Ngopo meneh? Wo, lah dalah. Opa. Ya Allah, iki mboke dhisik nyidam opo? Iki tek. Balake apa ora iki ya iso numpak lanang rong iki bocah e. Ayo balake. Awas, engko nerak apa-apa Ayo nerak apa-apa engko. Tangge balake. Mingkem kembung engko. Ayo balak mingkem. Nandang mbok balake. Wah. Macet ya syukur. Lha kaya wong edan etutke cah cilik kaya ngono kae. Mumpung ketemu Supranada ya Nduk ya walah. Supranada sedap malam pinyat atuk ning ndi jodoh ndek ben awak dhewe ning Boyolali ya ketemu, ning Klaten ya ketemu, iki malah ning Nganjuk ya ketemu jan hebat. Supranada iki angger ngene iki terus ora bakal enek surute. Amin.
Awet iki. Campur sari awet dhewe ya iki. Peteran. Peteran iki. Waduh. Pimpinanipun Mbah Bagor. Meti metu kok sedap malam, Mbah. Lah ngopo kok metu? Lah ngopo kok metu? Kelemon takon gulung ae kae jarine. Corong lah jarine. Ayo. Ora, aku gemen lho, Mbok. Corong kok ngalor ngidul tutke cali-cilik. Kandhane wong edan kan angger ditutke cah cilik-cilik biasa. Hei, ayo corong ngono. Corong utama Budi Bima kono. Nah. Nemo loro jinem. Ngetan bali ngulon apa sadane lakon ayo. Ayo Mas, kijing kijing miring, kijing miring, timung sikarane terus bangun rumah tangga. Sesek sithik. Oh, ya, oh, ya, oh, ya. Mas Petro, Nun, iki di live streaming apa? Di live streaming Raya HD ki ya saka Karanganyar. Iki mau enek wong telepon aku. Piye? Penggemar Supranada karo Sedap Malam. Heeh. Bakul tumpang Pak Cip Pasar Bunder. Wah, tenan nek iki. Video call ae iki, Mas. Aku ki langganan kok. Tegese langganane karo Supra ki. Ngetan bali ngulon apa sadane lakon ae, Mas. Mas, kijing miring, kijing miring, Awas kakak yo. kijing pedot sama Angkat dhuwur. Yo. Mendek. Mendek. Tangane mentang. Sing mentang tangane rong, ora lambene. Apa tapuke bareng anu kena idune to. Benges kok kudune iki abang ya, Mas. Heeh. Kuning iki terus om. Kowe kudu bengese nek kowe. Ngetan-ngetan. Keras neh to. Ngetan-ngetan. Maju. Mas syuting, corong mingkem ra, Mas? Ora, mangap. Tukange syuting sing akon Syuting. ae yo. Rasane. Mundur. Carangku mbok sing taat timbang di Ngetan-ngetan. Kiwa. Tengen. Bokonge tekanane sing kuat ngono lho. Kiwa. Nah, tengen. Kiwa tengen. Kiwa tengen. carang bingung. Ora padha. Carang. Kancane kiwa kabeh tengen dhewe. Kowe kompak kok kaya kancane. Bocah nek Lho, sing lho. gence dhewe kancane ngetan yo. Lho, lambene ngece. Ha, ngeco. Lho, Mingkem. ya Allah, mingkem rekasane ra. Gincing ya, Mas. Sepione kowe ya, Mas. Aku tak ngurusi sing buri. Lho, ngece. Ora corong nek demimbil wae iki ngopo? Ben kene guwing, Mbah.
yang wani karo wong tuwek. Maju. Maju. Maju maju. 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 Maju maju maju. Maju. Sing mencolote kabeh banterno mubole banterno. Maju. Maju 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 maju. Maju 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 maju. Oh. Orang gila. Orang gila, orang gila, orang gila, Orang gila. Orang gila. Hei. Mbok malah ngebok-ngebok panganan gitu. Hei, Kayak kula ngebok-ngebok panganan lho. Kowe aja sembrono iki nggone Pak Lurah lho. Nek ra ketok-ketoke Pak Lurah. Piye kowe piye? Piye? mau dientekke kok ya. Tandha jek akeh. Ngetan bali ngulon. Apa sadar Bambang Bimo Tarno no Arep dulure tukang tip dulure sing ndi ta Dulure sing endi? ini dia klambi abang Gendon to. Dulure to, Dron. deponan banci ya sing sabar ya Mas ya. Budi Arep Budi Tomo Corong Budi. Kowe ngopo kowe rung celuk kok. Budi Tomo Corong Budi. Corong Budi. Jaluk jatah. Corong. Lah ya gulu menjing lincip, cangkemen lincip ngono ki terus piye iki? Corong. Rong. Corong. Mingkem ora Mas tukang syuting? Ora mingkem mengo. Lah Mas syuting. Mingkem ora? Oh, ngasuting lirik mripating lirik ngono. Wes. Ken, mbok anakmu gelut lho, Mbok. Ken kene padha lanang ya. Tenang enek Pak tentarane Pak polisi lak ya dipisah. Ngetan. Kiwa tengen mau urusan ae mau salah ngono. Oh lah sudah rungu mbok anu. Kok malah padu. Aduh. Weh lah padu malah dase mboke ucul disampluk. Oh lah anak. Loh, Corok. Loh, mboke ra trimo. Tak potong 40 engko. Swidak mulih nggo dit 20. Ngene.
Timun-timun. Sigarane ayo bangun negarane ayo Mas. Ijing miring, ijing miring. Awas. Edan adeli ngulang tiwas, edan rakaman. Ayo Mas, ijing miring. Ayo Mas, ijing miring. Sigarane, ayo bangun rumah tanggane. Mas, jangono, jangono, ayo Mas. Antum. Ijing miring. Sitok-sitok tak gentung jreng Bambang. Di ro lu. Bima. Sutarno. Sing dhuwur. Oh, lanang teh ra iso dhuwur. Budi. Utama. Siap kari dhewe sing banter corong. Di ro lu. Ya Allah. Anakmu sing ragil kok beda dhewe. Kandhani tukang tip tidak merestui. Campur sari alam ora merestui. Kandhani kok baleni. Yo, hi ro lu. Golekno sing endi? Sing endi? Sing ndi? Sing endi? Nah, sing ndi? Sing Coro. urgen. Piye kowe njaluk apa? Njaluk apa? Njaluk piye? Ya matur sing apik, matur sing apik. Ayo medon. Wis ra gila Supranadae wis ra gila karo kowe wisan. Heh? Besanan karo sapa? Ijape ning KUD apa piye? Ngetan bali ngulon apa sadyan ning tugentung Ayo Mas, tugentung ijing miring. Ayo Mas, aki ijing miring. ake Kaya ngene rasane. suwok Mas. Kurang lebih tambahi kula. Kaya ngene rasane wong tresno. Rina wangi katon ning mata. Heka. Mundur tengok-tengok nang kene kabeh wah jan iki bengi iki awake dhewe kudu suka parisuka karo Supranada ya Nduk ya. Titi Laras aja nganti kalah karo penyanyine Supranada. Nemo luroji. Luroji. Jirolu. Jirolu. Nem mo ro Piye iki kok dedek? ro suarane gede Aku pawakan buta. ro lumo 10. Kok 10? ro iki ora matematika Titi Laras ro lumo kan jaluk mik Nggih. jengerin kae Utami Nduk Nggih, Mbak. Kang Kadulu Kang Kadulu gatekno Mbak Zumu ki lho. Di swara
gedhe iki nggo contoh adi-adine. Kowe rasi kaya Mbak Yu ngono. Belah sitok-sitok. Ala corong itu was. Nglairke angel kuwi. Untune nyuwantoli apa-apa. Malila. Ngene iki lho, contone anake mbok iki sing asli kaya ngene iki. Ayo, Nduk. Tok. Ya anak kok mah dijorokne piye to, Mbok Mbok? contoh kok malah nglokor. Lali apa piye? Ora kok ning nglokor, Mbok iki kudune iki hafal ya. Oh ya kelemahane anak-anak iki sing iki piye, ngono iku kudune hafal. Ngerti dhewe to, Mbok, nek kelemahanku nek didemokke suarane maleh. Oh, alah iya. Kowe iki yo maklum mbok wis tuwek anake akeh kowe iki lho. Kudune nek sadar wis tuwek kok ya jek golek pak iki lho. Isin, Mbok, anak perawan semene mbane wayang duwe jodoh kok malah mboke sing golek jodoh iki ora patut disawang wong, ora pantes. Ya ora apa-apa, Nduk kuwi dienggo obat awet enom kok ya. Anak kula niku 6 pake 12. Lah ra tenan to. Pakmu tukang seleb. Heh. Mbah Bagor meti kae no. Ayo jadenge didemok malih lanang. Rina. Demok Hamun dadi Adek kaya tikus kecepit. nek dudul nek ndemok ki sing tenan ngono. Imring-imring dadi suarane metune kecetit. iya. Wong nek kari ndulek, kari ndemok. Ora mas aku gluk-gluk ngono iso. Oh yen demok ra tenanan bero to. Kowe bahagia, aku diguyu bahagia kowe. Bahagia kowe. Ora di anak kaya ngono dicilek gawe piye. Kandhani kok aku ki mbah kok. Aku dhisik LC kok, Mas. Elsi tekne modele sing ngene iki ngono. Ayo kok yo ana sing doyan iki. Elsi ki biasane ki diteke dhuwur-dhuwur lencir-lencir Lah, ayu ngono ngono kok. kok, Mbok. Aku nom-nom aku sering ning guyangan nganjuk ya. Lah langganane para supir-supir kuwi. Corong Pak tukang supir bego mula cangkeme ngene. Kaya bego. Tukang syuting iki ngopo? Baleni. Papuntone pantes diku bareng gedhe aku ora ngerti jerone iki antake KTP-ne iki pria ngono ya iki. Double. Jenis sanune loro ya kita. Nggih. Napa, Mbak? Sing dhisik wis tau ngetren. Terus nate tenan. Lagune judule Tak Teng. Oh, tak teng. Kok tak teng piye to? Jane kurang ayu. Oh, kalulut versi tak teng. Oh. Ayo ditata joget dipadake corong tengah. Corong ki guyu ya krungu tak teng ngapa to jane ngono? Kadang-kadang supranada jaipong. Ndak tuntak ya.
jogete lanang, rada mundur gar. Jane kurang sugih kadunyane nanging malah gawe linglung secawu priya nilih bebasan orang lunturke tresnaku. Ngono ae mau petuk ae lah. Erin kok tak salib lu nyanyine. Tenan ngono kuwi. Adane kok arep geser Erin Sutanada. Mbok menawa nek iso kelakon ragilmu lho kuwi. Dapurane kaya. Coba ya. Deme iki wedok, deme wedok. Kiri gigik Bene. Ya masuk. Jane menapa sih Dimas Marno ngono ya. Sini menapa? Tenanan. Lah ora ditinding lho. Loh, nang. Isin aku. Denger rasa dicak. Apik ambar. Genah, kan duwe apa-apa ngrempyang kok. Denger ngejak Hartono iki Mas Petro iki cara ki majane gak melu kok. Kok BAP kancang BAP kok BAP. Ya rungokno BAP kok. BAB mbahmu. Ayo Dok. BFB. Jane menapa sing dipandhasi kajenina lakang suci dadake rumah yatine tresno atinang sejati Jawa Timur ngetan meneh. Iringane. Apa? Samboyonan. Yo. Jane kurang bagus Mas Suryani nanging malah gawe bingung secawu priya penilih bebasan orang lunturke tresnaku. Genti goneng luar negeri. Aduh men ki lho. Goneng Thailand. Tok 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 ngono kae apa jenenge? Oh, Pargo. Ya, siap. Jane kurang sugih kadonyane Kok gede meni jalannya.
Suara lanang gerok. Iya, iya Mas. Kecuti mundu senajan agak minum tak rasa seperti madu ya dik ya mana wahing manguni tak rasa gede sing jawi mata ganteng setengah hari Jogete rock men jogete sufi piye? Sufi kae rock mubeng ya rock ya ora demoki rock ngono. Genre ini lho. Yo nah coba dhewe. Nah, liyane lungguh. Ning kono ae. Goblok e raja. Iya, iya gecek. Kecuti senajan agak minum tak rasa seperti madu karena sayang wahing manguni sing jawi pada banteng setengah hari Hei, pada bandeng setengah mati ruang wajlok jelek. Ngono cocok ya? Baleni. Ah, baleni. Baleni. Kecuti mundu senajan agak minum tak rasa Mas Marno wahing manguni tak rasa gede sing jawi pada banteng setengah hati Mbak, lah piye ki Mbak cara? Alah, gagas sering bayaran Sing ngono. Mbak, sing Mbak gak sabene lho Mbak iki. Nang. Kok mripate Kok milik. merek-merek. Mbak piye ki? Adine wedok piye ki? Lah. Pok. Sing Liwat kono mau ya. heeh, Rong. Jenengmu sapa? La ilaha Aku sing nunggu gunung kono. Gunung, Kono panek gununge, Nduk. gunung. Enten gunung apa mriki? Enek, Mbok. Gunung, Enek. enten Enek, Mbak. enek. Lah Rong, Rong. Jenengan lanang napa wedok? Aku wedok. Sik. Mbah, kajenge lunga corong kados pulih kados kala wau syarate napa, Mbah? Sarana napa? Aku kon demok tukang syuting. Kon demok tukang syuting. Tukang syuting. Sing Mbak, demokan tok e. lah syutinge akeh syuting sing dhisik. Syuting sing ndi? Anu digenahne sik, Mbak. Sing ndi? Sing dik mau guyu aku. Sing guyu cor. Sing Iki yo. sing anu piyanyi rada gede dhuwur, Mbah. Sing wonge rada cendhek lemu. Wah, kowe kan. Gejek iki Demok. milih. Reoke, Mas. Reoke yo. Ayo. Loh. Mbak, piye to kok gung mari-mari ki piye? Adine dhewe piye yu? Dek malah kaya ngono. Niki sinten meleh, Mbak? Aku sing nunggu pejokan omahe Pak Lurah. Pak Lurah pejokan omah enten sing nunggu to jebule. Syarate kajenge cara lunga pripun? Dikon demok yoga sing duwe campur sari. Ana iki, ana. Oh, Mbah Bagor enten ah. anu. Ora anake. Yoga anake. Anake. Burine Mas Iki. Petro. Meduna Mas. Ah, ana demokan. Mohon Mas katimbang kok kon. Ya, reoke, Cong.
Dirampunge, Nduk. Wi, yo. Ora Iki ngopo? kae ngopo kae? Anakmu kae ngopo? Rene ayo, gak boleh. Ora entuk. Sing mleboni kuwi wis lunga kok ya. Iki rene aja ngisin-isinke. Wong iki nek ketara nek butuh setoran mekar ya ngene iki lho. Ah, kono pijukan. Pijukan. Bocah ku. Bocah kok kene kono ndak. Wong kae ya ora karepe dhewe kok, Mbok. Nah. Oh alah. Mong sitok tok diridum wae cukup pondok, Nduk. Alah ya ora apa-apa to, Mbok. Dirampunge sik, Nduk. Tarno, liyane joget rasa kursi corong. Walah ya akeh tenan kok. Gejeke sida ora to iki. Lah iki. Lah, saking tresnane delok bencong, Mbok. Nganti ngebroke tugu. Carang. Awah. Lho, dadah. Mbok bareng anakmu wis kelegan lah ya. Lah ya mudeng aku arepe kuwi kok klebon. Ya masuk. Awah. Jane menapa sing dipatosi kajeng Engko ning awake dhewe ora bar sik ora. Lah terus pripun? Genti penyanyi Supranada dicokke. Ning Surpanada luar biasa ya, Mbok. Campur sari kayak penyanyine ayu-ayu. Kandhani kok awake dhewe. Wah, tanggal piro kae? 5 ya. Tanggal 5 nggih. Petuk campur sari ngendi kae? Nyanyi. Gak penak blas. Ambune rimason. Kayak penyanyine elik-elik iki lho ayu-ayu, kayak wedok kabeh iki. Entuk piro mau? Sitok apa loro? Sitok le. Lah golek neh. Sapa ngono? Pak polisi ora didon. Pak Pak polisi ki yo tugase dhewe kok yo iki yo lancang. Sapa no Marno? Pak Babin kok mbok jaluki to, Nduk kowe iki. Ya Allah. Oh alah. Dadak mbocak to mbok corong ki nek anu Isin-isin. dijak isin-isinke lho. Carang, ngah. Isin aku tak dok kene Bang Jo. Salim. Nah, kedah. Ayo Rene. Dari ini. Wes. Ki kanca-kanca Supranada, Mbok. Kowe kae enek bakso, enek rawon, enek minuman kae dirahapi sik genti Supranada. Nganten iki. Engko genti awake dhewe neh ngono kae. Pokoke kudu teko jam 3 esuk. Piye to kae? Hah? Kok jam 3 lah kok wani mulih Lah dalane. timbang mulih jam wedi ning kono mulih esuk sisan. Lah ya. Perkara tamune mulih mboyak gene awake dhewe campur sarinan dhewe. Lan gagas no. Mbok ngomong wae mulih golek barengan. Ayo. Walah kuwatir. Wah, aku ya pengen Sing endi? Iki Leni. Mbak Leni. Ya kok. semprati cap. Minggir ning kono pojokan dhelek kono. weton Boyolali kok. Iya ngene kan. Mbak, Hei, luwih HP iki rene sih aku ket mbiyen ngidam iki lho. Aku Apa? iki. Lho. nggon Ora. mbok kalah dhewe. Bar kok depok kok ndur-ndur. Mas, Mas. Dandan to. Yen petuk iki aku dadi lanang iso.
Oh lah mboke kerajingan iki. Iya. Ayune tumpuk Iya. kowe pindah rono. Iso aku kan wong wedok alim ya pindahnya alon-alon aja kasar-kasar. Yen sinawang dadak langkung-langkung. Iki pitikno memeti antarane dikabruk kok mapan ae. Lah ya wis sesasi ra mantuk kok. Lah ning ndi bobokmu? Bubuke ya ning omah apik ta Ya, ya. anak-anak mbok aku di Sherlock. Kes iki titip cah-cah kae. Heeh. Kegane ning omah apik. Ngendi? Omah apik iki ngendi omah apike? Hah? Ngendi? Ngendi? Nek ndek aplikasi. Rumah sakit engko Weh, gek-gek. ora ya. Lah rumah sakit ya omah apik. Sak solae gandas luwih rahat. Gonge kerja apa, Mas? 6. Monem molu ditrebeke Mataraman ning gonge 6. Karya sem-sem ming pandulu manuta sira sumpondong lani tetep gentak ing bengi iki awake dhewe wanggo sangka Sragen Heeh, Mas. mundi dawuh Mbah Lurah Dudung Jeng. sing ndek winyami apa putrane aja ciwake kowe lan kanca-kancamu suprananda Boten. Sedanten semangat. kudu semangat Jeng. Mas Petro ya kudu semangat wis tutup karo Mas Petro aku tak madang Monggo monggo. tak dedak Lah, Kawin. apik tenan ya sedap malam. Jeh, Kula saestu. ki nek duwe gawe iki nanggap sedap malam ki ora nguji wani. Jeh, Mergo apa sedap malam ki nyambut gaene totalitas. totalitas sangat. Coba widodari ayu-ayune kaya ngono. Nadyan Ya mbok Allah. nek dipirsani rupane larapati cetone anak-anake kaya Anak-anake lah ya elak. cantik-cantik. Cantik-cantik. Apa meneh sing iki lho, Mbak? Sing endi? Sing iki lho, Mas. Etan dhewe iki etan dhewe iki. Oh, Ya Allah. Bambang kuwi to. Itu namanya suci. Suci ki apa? Ngomong to suci ki apa? Engko saru ora ya, Mas? Ora. Nek cara Boyolali iki suci. Suci ki apa? Susune sak panci. Semok lho, Mas. Ya alhamdulillah ke asli lho susune. Ya, iya. Ayo nembang apa iki? Duet nggih, Mas. Apa lagune Sakit tembange? Rindu. Sakit rindu diaturke Kagem kanca-kanca. ibu-ibu, bapak-bapak Nggih, sekalian. pinarak legas kecok. Iki wong baken pokoke iso dadi panglipur bengi iki. Krana jenenge Pak Dudung ya tenan nggone nyenengke masyarakat. Nggih. Ya alhamdulillah. sepindah malih nggih Mas nggih. Terus kula sakadang sedap malam nyun pamit. Lagune siji nduk iki ora duet ning lagu bersama-sama Sama. karo Jeng Erin. Erin. Ning ngene, Mbok. Pripun? Iki jebule anakmu sing ragil sing po unyo-unyo terus ki mau jebule fane teko luar kota kono lho. Kandhane Corong ki. Lah iki malah sing saka Jakarta lho khusus titip salam kanggo Corong. Titip salam. iki ora penggemar ora mung menungso tok. Lah apa? Kewan sak piturute. Lah iya. Ya iki apa iki? Lagune pangriptane Pak Diarsono. Apa iki? Lali janjine. Lali janjine kene Erin ngadeg ya. Jeng Erin karo Nduk Dwi Duwe. bareng. Suarane wedok kabeh. Ya mau lanang ki wedok. Aku iki gulot jare gulote arep diaturke Mbah Lurah kok Empon potong. iki entuk tonjokan. Oh, uleh-uleh, entuk angsul-angsul.
Ayo lali janjine.
Tasik kowo. Rasa kemayu. Ayo rasa kemayu. Kurang gitu. Alon. Joget sing apik. Melayu. Mas Petro, Nggih. kadang-kadang Supranada. Nggih. Mugi-mugi saged pinanggih malih. Amin. Kanthi sehat. Laris kabeh dulur-dulur Amin, Supranada. amin donga dinonga. Bapak Lurah, Pak Dudung, Mas Dalah, Mbak sinten? Mbak Ela. Mbak Ela matur sembah nuwun panjenengan kersa nimbali kanca-kanca sedap malam. Mugi-mugi ndang mundak pangkate kabeh. Amin. Pak Lurah muga-muga dadi lurah terus. Amin. Masa Kok dadi lurah lurah terus? Lurah ki ora kudu lurah desa. Lah, Lurah keluarga. oh iya. Mbak, gandeng kula panitia. Sawerane beda ya, Mbak ya. Dremis. Ngoten Bedakno, mawon. nggih. Matur sembah nuwun. Heeh. Metu ku ya joget nah. Iya. Ya, padha. Mbok iki sanggole gawa engko mripeni kanca-kanca iki. Ya Allah lah. Terima kasih, terima kasih, terima kasih. Alhamdulillah, suka panglipur saking sedap malam sanggar seni saking Seragen sampun rampung kantun suka parisuka kanca-kanca Supranada Indonesia.